Reng. Di pasukan anyar kowe. Heeh. Aurora kok wis jago. Ora sumbut lewake gedhe yo. Bo. Bo. Ora krungu. Amin. Silai iki Mas. Mas operator, apa arek nggo mic iki? Wis duwe mic dhewe kok. Heeh, mike buntek ra kaya iki. Ra nggo mic sak-sake kowe iki kok senengane sok ngawur. Halo, halo. Ora sumbut rawake yo jebule. Heeh. Iki nak kene sing ge muju dol iki. Iki ge Mas Nganten re. Mas Nganten, selamat menumbuh. Plastun ngono ta. Niki wani kana sing njaluk bojo loro. Wong gak sing montorani bojone siji tinggal lunga dadak. Sopo iki kok? Oh alah iya, Dul. Oh. Dol. Kok rawe? Kowe ngono menang-menang saiki duwe susu. Sopo, Bu? Ayo. Kuwi. Ra cedak-cedak salon iki lho, nganging-nganging Garep kerene. Heeh. Wah. Kowe mono, Pi. Apa? Ora isin karo wong kene apa? Kenapa isin wong kene sedulure kabeh kok? Wong gak lelene aku kathok kok. Lho, mbake kuwi bois-bois. Oh, kowe kok siji ra duwe. Cah kok luka. Ya Dul ya. Bojomu ndi Dul? Kaya sing ngomong to Pak Dul. Heh. Heeh to. Oh, oke. Sablo kemitir kowe iki Dul. Met. Sapa? Iki. Oh, alah. Met. Ra sumbut. Tatone ngono kebak petukan nang dalan jare takone tuku obat asam urat. Oke bali dhewe bengi rawani kok. Kena titeni grile mlaku wis pencik-pencike asam urate kambuh. Pusing. Kepiye? Aku nak kene ndongake sing nganten. Yo. Iya. Ten nganten. Kuwi dak arep malam Iki wong ana pertama. jenenge kok ten nganten iki kepiye to? Sapa jenenge? Ana jenenge iki lho. Nang gitu apa kaya? Sahroni. Golek Puput, Dek Puput. Wah, harus sing lanang sapa? Oh, sing lanang Puput. Aku jenenge wong wedok. sing wedok pipit jenenge. Sing wedok Pipit. Heeh. Selamat menempuh hidup baru. Manuke Sing kanggo. kakung ki Mas Nanda Putra. Wih, rungokke Pi. Sing Apa? Putri Mas Mbak Pipit. Manuke kanggo ora kaya manuke dhewe. Mbak Selin karo Mas Putra, Mas Nanda. Ya wis. Didongake sing apik. Tak dongak-dongake. Ah. Lek malam pertama sukses. Kok dak ngerti. Alah. Alah. Ngomong aku. Kaya dongamu ki mandi wong dongan njaluk bojo ora turuti kok. Asu iki. Oh, syukur. Ah, Oh iya. iya. Ora, kapok. Kapok. Bu, nek arek seneng karo sampean ki mikir pindho. Sampean ki wong wedi lesu. Anak ndi mek jijere gawa kok. Lagune apa kok kaya musik? Ana komandan klepone kuwi kok biasane. Lambene jan turah tenan kok. Wong komandan kleton kok ya ora tegas blas. Bu, kowe iki nyedhak kamera rono kae, Bu, menyapa teman-teman yang menyaksikan dari jauh.
Goblok. Gawe. Terus usurane cara wong iki. Kurang ajar. Ya. Pitunggal dene lunga-lunga ya mek jijir gawa ki. Ayo prakanca ngaruana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kasiji bisuwa sira kelawan ngaji ameng pitone lakoni salat kaping telune bayar royakan ing katoso ana ing wulan Ramadan ping lima haji lamun puasa. Ini kok tagih ya, Bu. Bu. Alkan sangat. Arek mlaku sih. Ya kono mlaku-mlaku dhewe kok rasa nggo musik. Aku ki sok bingung Mas Ubi. Kok piye? Jarene ngono sopir ambulan ning kok bali bengi dhewe wedi. Wah, pol jirie kuwi. Heeh. Mau iki ke. Ayo ya tunggale iki. Jebul ana kancane. Heeh. Ning sing tak kuwatirke iki pas mlaku dhewe kepepet kon gawa jenazah. Ayo mumet dase ta. Bensine lali rendisi sih. Nang gula. Wis. Paling yo ngoplok, aduh Gusti kula dereng bojo malih ngene nek ya. Enak-enak ra krungune terus bojo iki. Biasa. Kebo iki jan ngono kuwi kok. Kebo. Apa? Sapa? Oh, aku ora tau luka kok, Bos. Sorry. Pasukan luka. Wah ya wis kok. Cah kene omahe kono kok. Piye? Heeh, kene iki cah tatak. Siapke ben arep-arepan. Wis regep le sapa pasar ya. Anek kuwi regep le tuku batasa murah to. Kuwi sing nanggap kuwi ra main-main. Asa dibayar kok. Nilai ora apa-apa. Heeh. Arep-arepan kok kowe arep maju. Nyiapke ra tertib. Kepitir. Kapiteng. Anjay kok. Mabuk karo uripe. Mabuk kahanan. Wajib ngaelat wadon lurung ilmu. Lurung ilmu. Wajib ngaelat wadon lurung ilmu. Lurung ilmu. Coleren yen durung rusak bodhomu. Coleren yen durung rusak bodhomu. Wajib gawe lanang
karo lagune iki, Bu. Aja liren ya Ah. rusak bojomu. Aja leren. Oh, kuwi ra ndek bojo kok, Gus, lali ya. Heeh. Judoe. Heeh. Yang mana lah ana sing dicelutak. Kowe kuwi to, Bu. Oh, Buta Bu. urip. Ora ana sing ndanganke ora. Hei, oleh salam. Wong buta urip kok ora wis temujakan. Oleh salam kowe, Bu. Saka Werindul. Werindul. Kok le rabi ngono jare. Apa? Oh ya. Ah ya. Teko sak karepe. Yenan aku ra doyan mangan yen manggi turutan saklisian mong kelingan rondo ayuwe tandalan dadi manten sepasar kaes bubaran utut manggung pangukir asmara kono hatiku bingung sing tak pikir rumangsa utut terus ing mangsa ketiga rondo telas katon-katon ketok ing netra loro pronto disantara tumomo loro kangen disanteka saya nemangan loro rindu dijamoni saya ngilu bisa marien katon dadi bojomu turu jam 7 ketok-ketok ana pipimu turu jam 8 ketok-ketok ana janggotmu turu jam 9 tansah katon ana ing netra turu jam 1 lampu terus tak pateni yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turutan saklisian kelingan rondo ayu wetan dalan
Kupune. Ora. Reng. Mas Gareng. Aku ki curiga mbok dicek kok le mlaku cekeh yo gendelen opo piye? Heeh. Nek cara ora gondelen paling kombote baru. Kombot. Kowe iki aja aku saiki kapok. Bu, kowe iki rasa menghina wajah orang padha wae menghina gawe urip iki, Bu. Kok ngene iki ya karep kono ya bagus. Oke raimu rupane basa. Apa? Biyen ketok yo apik-apik sayang ngono. Masa suwe dipancal. Kepenggal. Ayo nek wis genah asam urat itu. Oke kebut dijur. Yo terus. Rapiku asale agawe wenang. Agawe wenang. Rapiku asale agawe wenang. Agawe wenang. Namung sunat namung sunat nulungi marang sembahyang. Dinamung sunat nulungi marang sembahyang. Nulungi marang sembahyang. Rapiku asale agawe wenang. Rapiku asale agawe wenang. Kinamung sunat nulungi maring sembahyang. Kinamung sunat nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Ayo cetha. Sembahyang nyembah karo eyang. Apik. Heeh. Kowe iki nek redul ketok sengit to. Apa cemburu? Asline iki lek cemburu. Lek cemburu. Heeh. Lek dene ra iso nggawa. Oh, iya kuwi. Ya Irfandi ronde kembang. Wengine mubiar gemilang. Ojo sira mengamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mubiar gumilang. Ojo sira mengamengo miturut dawuhe pangeran. Monggo tindak ingkang sekreta urip ira ning alam donya. Kowe kuwi ora kena sumaya. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mubiar gemilang. Ojo
Ojo sira menyamengo miturut dawuhe pangeran. Monggo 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 tindak ingkang sekeca urip pira ning alam donya kowe kuwi ora kena sumaya. Nyata iki ora kena sumayani. Ora kena semani. Heeh, dadi lek golek neng. Tayamum. Tayamum apa tayamum? Nek sing Iya. Marep maju. Wiwit yen mula aku lak wis kandha aku ngesta tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkili sengenge kulon perange yen bagi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresno tenan kok anggap sepe ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresnamu momong abang-abang lambi kaya tresnamu ya Bu abang-abang lambi tok nek kuwi meng abak matane. Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilahi mafailatun mafai assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilahi mafailatun mafailatun mafai assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilahi Sore-sore kebone kiro jae wono lamboyan apa kodonge yola elo elo ya elo la elo Allah kapokiro sapa siji sungone
cocok wong ya ana kebune kok ya tegus. Ana kebune. Nek ra ana kebune ini ya ora nyanyi. Ora luwes. Langsung dibantek iki mahkotane. Kidul kae ana manuk kala dewa. Makanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tantra muga mulya. Kidul kae ana manuk kala dewa. Makanane apa? Onde-onde Jawa. Taate ngagama ben uripe ayam tantra muga mulya. Ora subut. Ya Gus. Ora sebut blas. Ming gedhe jenggarangane tok. Ora betah suwe. Kokean gajah. Harom marom burat wangi ler panjaran sari sing dadak bingung malah heboh. Priya mesake sing joget lho. Mas Upi. Wong kaki obah sedidik ngono wis ngos-ngosan ki. Samarku nek sesuk siaran aku mumet. Ayo siaran kerja bakti ngono apa? Ya apa siaran ki njuk kudu. Toyo pamirsa sampun sami kelong kula sakanca badhe atur pambagya sugeng dalu sugeng amreksani kesenian mono wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan ra ono sing menang ora ono sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha papengkalan gantos kabukiro kebone lanang mlayu nagan-nagan amat doake raja Arya Panangsang slomprat tampol ngungkung gendang dialah katipun ngimbal bonang loro tur slendro slomprat belok jarane panjongkrang amarake digel macan ngap-ngap ucang canom kalia indah sedaya kagungan reot pranyoto dadi gumbira tawangan papane gunung lawu katekan pariwisata dina minggu muda-mudi sesonjo balik kambang ngombang-ngombang tumeka grojogan sewu jejel riwel kang padha lumaku jawel dinawel karo mesemuyu kemeng-kemeng tawang mangu indah mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karepku njaluk diesemi tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribadhen ketimuran kanggo kekeri ing jaman mbok yo sing eling-eling apa-apa iku budaya pancene bener kanggo napa bo kowe dadi pamuni dadi pecut ke kebone ke Pecuti terus reng. Mek kelok gaji. Tombati iku lima perkarane ingkang atiyen